Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Bocah iki tak ngerti sapa asmane. Kenalan dhisik, kenalan dhisik. Kok iram. Ya. Ora wis kakak. Rina ngadeg kegeret. Rina ngadeg kegeret. Kuwi sik Rina lho wong si Brahman merkenter kowe. Ya ngono ki kontone ya ora wong ayu ki ya nyetrum lho. Kandhane yo tenan lho. Njupuk ya ora kleru. Sing dijupuk ya sing ngono ditekoni sik. Semane sinten Ah, ya? kenalan dhisik, kenalan dhisik. Alon-alon to, Bu. Daleme pundi? Iya ning alon-alon. Sapa? Nyapa? Ampun di ngono. Sapa sing ngonoke rene? Mboten to? Ora. Ngono. Sapa Namanya? isih wani Namanya? Iki lho wajahe pasuryane iki kono lho. dhuwur. Lah aku malah kaya Narada blangak. Kurang dhuwur. Dadi kan roh Ya, pasoryane enggak. kan. Jijet. Dijit. Namanya Mbak Namanya Mbak Rina. Mbak Rina. Ya. Kenalan, Mbak. Boleh. Perkenalkan. Nama saya Bajing. Sopo? Jenengmu sapa Terus aku Bajing. Aku ki anakmu lho. Oh, Mosok iya. ngono garangan. Kudu Bro. Jijet. Namanya Mbak Mbak Rina. Kenalkan. Iya. Nama saya Feli. Feli. Enakmu kemana? Feli. Nang bapakmu jeneng Ngatimin kok Feri. Feli. Oh, Feli. Feli. Apa Bu artine? Feli. Artinya Asem. Tek kurang ngono kok. Tek bapakane ora ngono kok. lah apa? Ayo, ndang ditakoni. Asli dari mana, Mbak? Asli dari Jambon saja. Jambon. Oh, Jambon. Iya. Anu, Ya ben ketok dhuwur. Dadi ini iso omong-omongan ben kepenak. iso ning angkate koyo arep ngawinke asu lho. Oh, wah kene iki arep kenalan kok malah koyo dikawinke lho. Ora. Ngene lho, Bu. Ngene lho, Bu. Ngejak ngene iki ora ngono. Kok iso kawin kasu. Ora ngono. Kudune ngene. Asuke lak gedhe wong cilik kok. Oh iya. Iya. Aku kok Ngono kudu, klenthing. Aku kok klenthing. Jun. Anu, Ya ta digendong gak gelem. wis ngene ae. Iya, anu juga dingklek lho lek ben Status apa, Mbak? Status, Mbak? Status masih perawan. Oh, masih perawan. Iya. Diganjel ben rada dhuwur. Ya udahlah kalau masih perawan, aku masih kecil kok, Mbak. Piye to kok ngono tok ki? Wong lanang sing duwe tantangan yo wani. Arep cilik ki wong anak kudu gentleman. Lah aku jek cilik, Ibu. Wah, ora apa-apa saiki wong cilik oleh rondo tuwek 80 ora apa-apa kok, Lek. Iki wong arep golek warisan, apa? Ya ora tegese wong lanang ki karo wong wedok sing wani. Gak apa-apa. Wong terengginas. Sing tergina. Mane yo gagah ketutur. Iki kok malah ora seneng. Senengane piye? Lah yo malah gila. Ya digandrung. Digandrung. Paling ora kaya tak plambangi kaya aku karo Yunusi. Piye? Ngene. Pelok nemas. Ya, coba. Ya, ngene iki rungokno. Kandung katresnan aku karo mbokmu. Ya. Contone kaya Kak Mas Gareng coba. Ngene rungokno. Iya. Dah tak rungokke aku wis ngene tak liling lho. Kono Iki aku yo ngrungokke nang kene iki lho. tintingane urung temu kowe. Wong ayu. Nah. Pepujane ngati. Kang boten pinanggih kula sampun kapan sanget kalih panjenengan lho Kang Mas. Bener kandhamu wong ayu. Bahagia. Tak cebrek kene.
Iki apa lara mengi tak ceblek kene. Lah kowe ora ngerti. Lah kok balik. Tawangi mau gandrong, Cuk. Mau gandrong iki. Bojomu ndi? Bojomu ndi? Iki bojomu. Iki bojomu. Kok kerandakan rene. Kaya ngene wong nandan. Wong ayu cedhak pun kakang. Alah. Apa lah? Alah. Ngapa? Kemekelen bringkil lho. Asem. Bojomu kene. Masa ya gogrok kan ngono to. Iki ganteng rewang wedok digandrongan bahagia. Apa enek digandrong bojone nangis. Yo elek. Ngono lho ndang wedok. Karo genten kono aku ya wis kuwi mau genten kono. Ayo. Apa to Apa to? Boyo Dek. Apa? Brosmu telu to, Dek? Brose ya siji. Alah, glos. Kok iso telu to? Glos sing loro daging no. Hus, enggak boleh seperti itu. Kuwi ora daging, Apa? membesar. Apa to? Waku dewe. Kang Mas tak ilaki dulu Kepiye ya. diajeng garwanipun tiyang kathah yayi. Lho kok ngono to? Kok garwane tiyang kathah to? Garwanipun Kakang yayi. Nah, ngono. Suwe ra. Kita kan berpelukan, iya kan? Iya. Iya, berpelukan. Berpelukan kok kamu guyunya ngece. Anda. Ya karo bojone kok iso ngece ya tegese seneng. Orang tenan ngece karo loh, awakmu. Mas. Entrak Aku ngewoke padamu terus. Iya, Dek. Aku juga padamu, Dek. Padamu negeri. Malah lagu to. Duh dewa. Ora ngono. Ora ngene. Ngene lah, ngene. Ngene lah. Do dewa. Nah. Jawata Nah, berarti dicocokke karo romane ya. Mas Ferry, aku pengen seperti itu kayak Mas Gareng sama Mama Lucy. Kamu mau dipangku? Iya. Oke. Ayo sini. Wes saiki. Aku Ini- duduk mana? Ini nanti jangan didudukin ya. Tidak. Nanti bunyi encit gitu. Anda, terus aku duduk mana, Mas? Sini. Mana? Ini dengkul. Nanti kalau patah di mana? Enggak patah. Nanti kalau Beneran. patah dilas nanti. Bener. Ya. Beneran ini. Bener. Padake wesi to. Sik toh, aku kok wedi dhewe toh. Ora usah wedi. Ndak apa-apa beneran. Enggak apa-apa. Walah. Loh aku ngene iki aku. Lah kok iso suarane welas ono. Sakmono. Kok Lah dadi iya. lokor iki kepiye? Kok iso ngelokor lho. Walah. Lah ya walas. Sono. Loh. Lah iso. Coba nih, coba. Coba. Jajal. Dipangku Sini. nih. Kuwi masalahnya apa? Coba, masalahnya apa? Walas. Kok iso lho. Maling gleyor teko kono ndledek. Kok iso ndeledek. Masalahnya apa masalahnya? Cedak sepiratif dadi nglokor. Ya. Tak mumpung ketemu Mbak Rina ora saben dina digandreng. Gandrung kok gandring. Kuthuk kok. Lah lek sing lanang gandrung digandrung. Kowe yang digandrung. Walas. Kita jalan-jalan, Mas. Ya. Wale. Sing lanang nyekel ya begagah sikile. Ah. Sing wedok dicekel astane lah munyer. Wale. Ngene lho. Ngene lho.
sono mereka ngono kok iso balik sing munyer sing wedok Coba. Monggo Mas. Piye to Mas? Angel men lho. Wis ngene ae padha ae. Wis padha sampe mumbeng kono ae. Ora usah tiru-tiru tangga teparo. Aku pengen lho Mas. Tangga teparo kan modele dhewe-dhewe. Kan biar ben romantis ngono lho Mas. Ya aja milik karo tanggane to, Dik. Ya aku lho pengen lho. Engko pengen ya ijolan. Ya Mas. Ya aja ngono wae disyukuri. Awake dhewe modele ngene ya kudu ngene. Aja niru-niru kancane. Ora Mas. Nek Mbak Rina ora marem berarti serasine sing ayu karo sing ganteng. Coba digandrung Mas kan pas gareng munyer. Jajal ya. Ayo. Walas nomor yang maju munyer mami serasi gedine podok cantik dan ganteng. Jajal. Ayo jajal karo ayo. kono. Heeh. Jenengan ayo. Walas Ra iso. Hah? Kok iso ngene? Lah yen aku arep ngene, bayangno. Turah. Diterusne. Besok kan wong ayu Rina sing tak tresnani yo. Inggih Mas Gareng. Tekan jejer lan wong ayu. ngono lho kaya kaendang swaramu yo apik gak kalah karo Mas Gareng. Umpamakno sira traktor. Lindes gundul kuwi. Nah, traktor lho. Kodok. Traktor kok glindes gundulmu. Giles. Bojo karo dadekne kaya ngopo ya dialembono. Ngono lho. Kaya traktor. Iya. Maaf. Mbak kowe tikus berit. Tikus berit. Biarin pisan cincin. Tanpa prau sasat sarak ing Jolodri Nyidak sari Sae lho suwantri Jos masuk cepet. Oh, masih marai kono kok. Suaranya bagus. Suaranya bagus. Wajahnya juga tampan. Makasih loh Pak fitnahnya, makasih. Kok fitnah dia toh? Kok iso fitnah? Ya fitnah. Ya enggak lah. Sing bener awakmu ganteng kok. Ganteng ki sawang kok sedotan po. Enggak lah. Oh, malah ngaku. Sopo eneke? Upo. Cek, oh. Tibane apa to Iki malam hari ini ya Mbak Rina sing rawuhke Bapak Tukijan. Alhamdulillah. Iki Mbak Teh ono Mbak kene. teng mriki 3 malam teng mriki. teh rene lho. Ya Mbak Teh apa ra sesuk? Gak aku
Gak batih aku. Dompongi kon keri ning kene kok. Wis mesake bojoku engko. Nyapa? Apa mesake bojo? Ora ana sing kudulanan. Ya engko tak paranane to. Kegedhen. Ayo terus nang kono ayo, mangga. Heeh. Mbak Rina badhe ngaturaken menapa? Apa langgame apa Mbak Rina? Monggo. Monggo yen awake dhewe opo tak kleru. Nyidam sari. Mbak Rina. Nggih nyidam sari kemawon. Sangka musik Gema Mustika. Ya, kanca-kanca dados. Yuk. Ditambahi ya cek ya. Manut Ditambahi karo dulur wedok. Kene kene. Anak wedok sing idul dhewe. Nggih nggih. Ayo Yuk, Dok, Septi. ngadep Dok. Yo Iya, ayo iya. monggo. Nah, Nih, iki dial Septi. iki karo Mas Ucok Ah, iki. iya. Kenalan lah padha bocah cilik. Heeh. Kayak cah paut lah Iya. jajan. Monggo. Ini mahasiswa isi Surakarta ini. Loh, mahasiswa. Oh mahasiswa dari isi Surakarta. Jurusan apa, Mbak? Jurusan Pacitan. Jurusan Pacitan iki. Oh Karawitan nonton. Oh, Karawitan. tak kira kenet bis. Monggo monggo Ya. Mbak Rina. Ya. Gema Mustika. Monggo. Awakmu karo kono, aku karo kene. Siap. Ayo Dok Rin. Ya. Tanpa mas
Sik tinggo sik tinggo sik nganggo iki. Ya. Apa meneh? Alah Apa kuwi? alah manuton. Kosik. Ngopo? Lah apa nek ndase kethek ngisore gajah ya? Sik. Lah apa nek kethek bedaan karo gajah ya? Ya sik dicepot ngono kok ya protes kok ya Allah. Ya Allah. Saya. Ya wis, ya. Heeh, kok kene maringi bakul ngarepan kono Mas ya. Nggih. Monggo. Ayo. Betul Sini. Saya anak kethek. Sik. Wes, oke. Mali. Yuk. Medeni bocah cilik. Nalikan